kok kami tenggengen nggonmu nyawang marang aku Kyai. Nggih katepanna kula Ijrapa menika semah kula Nyai Ruminto nika anak kula lanang wadon Kedana Gedini naminipun inggih menika Niken Pindri lan Bambang Rawan. Paduka menika sinten kok sumunar cahyanipun kados dene turasing ngawirya rembesing madu. Iya Kyai Ijrapa sumrupa aku Dewi Kunti Talibrata mbiyen garwane Prabu Pandhu Dewanata Ratu Ngastina ingkang wis murting tepet suci. Iki anak-anakku Pandhawa cacahe 5. Paduka Dewi Kunti. Aduh, ya mudunane muduna. Obat Dewi Kunti. Aduh ya, paduka menika Dewi Kunti. Kowe kok waduh ngaturaken bekti mugi konduk. Iya tak tampa. Bekti kula babat jek ngimpi apa mae dhewe dirawuhi priyayi luhur lho Kyai. Aduh nyanyi ora susakaken gunung tanpa gunung yang ngumburi. Pitike blen. Mboten gadah ayam nggone tangga blen. Babiten sikile ben diklang. Katobanmu kok ya kaya ngono. Mboten sae menika anakmu Pindri karo Rawan kon godhog wedang. Nek perlu sing nggo godhog digawa nyanggone. Dituduhke menyang Jaya ngono. Nggih. Iya ya tak tampa tiba padha-padha ngono wae. Menika ingkang putra Pandhawa. Iya aku Puntadewa. Aku Bratasena. Aku Permati. Kula kembar. Aduh, sampun yah manten. Bapak, aku iki mau ditulungi karo Raden Bratasena. Iya, Pak ditulungi napa? Saking gregeten rasane atiku, aku mlebu ngrumbul. Enek waja buta balane Prabu Baka, tak panahi mbaka siji tak bandel. Kena sirahe ana sing pecah. Muncrat. Getihe tekan ngendi-endi. Nanging aku banjur diserang prajurite Prabu Baka. Tujune ana Raden Bratasena liwat aku ditulungi. Ngaturaken panuwun Raden. Ya dipowo-powo. Malah iki dadi jalaran aku bisa ngiyup ana ing omahmu kene. Lan ana aku sing nembung gandeng iki wis wengi. Aku tak nginep ana kene. Badhe nyipeng wonten griya ngriki. Iya. Ya. Lah wong omah ora enek sentonge lho. Mboten enten. Niki nggih mung dugi wingken niku nggih ngoblak-oblak ngono. Wong omah-omah kok ora enek sentonge, kowe nek kumpul karo bojomu ning endi? Nggih namung dileti kepang. Kaya toprak. Wah dadi apa aku mung butuh sawetara nginep ya mung bengi iki. Sesuk bakal nerusake laku. Mbok inggih, monggo kula niki sak wontenipun. Ya kek kloso nggih mboten gadah wontenipun nggih namung lampit. Saking pring niku gek tinggine kathah sanget. Iku mengke nek dingge sarip ngerbahaken sarira ngono leting clegit ngoten niku. Ya kek ndah gatele. Wonten kloso setunggal saking mendong ning mau bar kok nggo meme gabah ku gatel. Ora susah nganggo kloso aku nek turu mau ngadeg. Tilem niku ngadeg. Oh iya deng kula sok-sok nggih ngaten kok. Ning gandeng mungsuh kula pun boten bobot. Coba Kyai, monggo kula aturi tindak wonten ing pepengkeran. Monggo dipun sikecani. Nanging dahar rumiyin. Mbok ora susah nyuguh panganan wae. Lah mboten. Ila-ila dusun iki menika menawi wonten tamu langkung-langkung daya menika kok nyipeng wonten mriki tertentu badhe kula suguh. Ning nggih namung sak wontenipun
plencing jligor jangan menir sambil terasi sekolipun nggih namung sekedhik mangke dipun dum priyantun nenem ora nenem kabeh nek 10 kok sedasa iya merga napa kawan Semar Garing Petruk Bagong oh mboten napa-napa menika cantrik panjenengan apa dudu cantrikku nanging kuwi ponokawane anak-anak wah ngaten monggo pun dahar sak wontenipun dipun anggep kemawon kados dalemipun piyambak menawi ngantuk nggih nyipeng mriki ngaten dipun sirnaken ewet nih papak ewet ngaten iya Kiai nyai kono tebah ana kelasane kayak dijembreng nang kono ki ledangku nek bar dahar gek sare inggih Kiai monggo Kusuma Dewi kula dherekaken lakon sing arep kudu tak lakoni minangka jejering wong tuwa sing ora suwe meneh aku iki uga mesti teko pati aku iki dadi bapa kuwi kewajibane goleke pangan kanggo anak bojo nuntun jiwaning anak supaya dadi wong sing utama ngayomi karahayaning kulawarga sarta ngrabekke anak nek wis padha diwasa semanten ugi kula biyungipun lare-lare nglairaken kula wentah teges nggih njagi kawilujenganing anak kula nuntun anak kula dados wakil ndika nek sewanci-wanci ndika kesah kula ngreksa kasarasaning kulawarga ingkang sami ngeyuk wonten griya mriki mila mboten ndika ingkang pecah mboten ndika ingkang pecah nanging kula kemawon ingkang pecah dipun mangsa Prabu Baka awit yen ndika lajeng pecah dening Prabu Baka sinten mangke ingkang saged madosaken pangan tumrap anak-anak ndika Yai mangke menawi kedawan jatah utawi kedawan urak
kedah pasok daging mangsa setunggal dhateng Prabu Boko boten sesandika nanging kula kemawon iki becah iki menika aku mbane Prabu Boko ijrapa kula wonten dawuh ora susah datang nganggo tangisan dina iki kowe kudu pasok jar kunjuk Sang Prabu tak enteni engko ora nganti suruping srengenge nek ora bisa ngaturake salah suwiji kulawargamu tak batek saeneng-enenge oh apa Pindri aku anakmu wedok yen pun dipek tiang jalur mesti diboyong tegese nggih pisah kalih wong tuwa tinimbang besok ora urung ya pisah sakniki mawon kula sing mati kula titip adhi kula rawan pecah kula mbok menawi utami awit dados tameng kulawarga supados bobo biyong lan adik kula rawan boten dipun tedha dening Boko Bobo aku ana omah kene iki dadi anak lanang mongko sing jeneng anak lanang kuwi ngentas kesangsaraning mbok karo bapak aku wae sing dadi korban iboloke wong akeh dene anake lanang isih meger-meger teko wong tuane sing dadi korban ora Bobo aku tak mati aku tak mangkat dina iki ada kowe enggak watananira ayo kumekut cemrahnya maratane Bratasena apa kowe apa wis turu Gum tegese piye durung kok urung turu ya kene jrambahe gatel Tanggo sila tumpang pating selekit mau sing duwe omah rak ya wis kandha ya ora dadi apa kowe krungu apa krungu wong tangisan yen ngono bener kandhane Bambang Rawan lan swara sing tak tampa saka kiwa tengen konku golek sisik melik jebul Ratu Boko gawene mbadhok menungsa kawulane dhewe banjur karepmu Ijropo Nyai Ruminto anake wadon lan anake lanang aja nganti mati sabanjure tak wakilane Ijropo kowe aja nangis anakku lanang Bratasena ingkang saguh makili kulawargamu dipangan Prabu Boko napa ni napa ni
Aduh nuwun sewu gek lelampan apa kula tampi. Gusti Ayu Paduka menika tamu ingkang kula luhuraken wonten ing griya kula mriki. Menawi saking piwucaling para pinter tamu menika kedah dipun mulyakaken kados mulyakaken dewa. Menawi wonten tiyang ingkang damel sengsaraning dayoh menika badhe manggih neraka. Mboten murung badhe nampi pasiksan. Semono uga nek enek wong mara dayoh ana omahe wong wis ditulungi panginepan wis diparingi daharan. Diparingi go pretiken lan liya-liyane mongko wong mau ora gelem males. Males becike wong sing paring pitulungan ning omah mau. Si dayoh mau bakal keleh ing tembe mburine. Bakal kesasar uripe ing besok ora bisa nyuwarga. Wayah. Oh. Aduh. Cara priyantun luhur kula menika kaluhuran sabda Paduka Sang Dewi Kunthi ingkang minulya. Ora susah kakehan sing dirembuk anakku saguh mati. Aja semlat. Aku budal menyang kratone Prabu Baka ora arep soroh nyawa. Ning aku arep ngilangi antara murka. Mbokne. Wonten menapa ya aduh ya. Iki nek dewa paring pepadang pitulungan lumantar Dewi Kunthi sak putra-putrane kabeh. Aduh ya inggih. Pindri karo Rawan. Ketekno atimu saiki kowe dilabuhi karo Raden Bratasena. Ngaturaken panuwun. Ngaturaken panuwun Raden. Ya, aku sesuwuna yang sing gawe urip Kakang Muleng dat muga-muga lakuku manggih raja bisa nyirnakake Prabu Baka. Inggih kula namung nderek memuji jaya ing lampah Paduka. Monggo kula bumboni langkung rumiyin. Awit remenanipun Prabu Baka menika menawi ingkang dipun dareng niku lajan tasih gesang kedah dipun bumbu rujak kalian ngaturi sego gurih sak gerobak mangke badhe kula aturaken kunjuk wonten ing kraton Eka Cakra. Iya, aku mung tansah manut apa kang dadi pertikelmu.
Handung nong tete trenggaluk sengumbek nyong wara ketekur. Sira rasti wong ayu. Sira iku mesti kangen kalbu. Ae rasa tenyas Prangka ning pun Nimas mesti ikan ning jantung Don kanthi cinta kon wok kedekur bojoku niken Rasti ya kene wis 3 taun suwene nggonku ngenteni kepengin ninggal mbok ladeni kaya satataning wong omah-omah aku Hijropo Sagutra ingkang ana wewengkoning Hijropo aku minangka wewakile Demang Hijropo nanging najan aku mung saksor-sorane sang Demang Hijropo nanging Sagutra isih duwe wenang ing atase biyen aku wis dipengestoni karo Kyai Demang Hijropo parandene kowe nampik marang aku semune mung tak cedhaki tansah mlingos Rasti biar njaluk sing kaya apa yen to nampik karo aku kaki balekno nang gone wong tuaku dasare ora ana ceceking rasa tresna menyang kowe kebo sapi pating brangkang omahku jenggarang teko mbok emoh iki arep golek wong lanang sing kaya apa wis to gak aku ki balekno aku ora sudi omah-omah karo kowe arep nandi kowe Ndika niku sinten kok bagus men aku Raden Permadi lho Raden Permadi iya kowe sapa paman kula Sagutra kula bojonipun Niken Rasti apa wong wadon sing mlayu-mlayu kuwi nggih ampun kula blejeti sandangane kok meksa ora gelem nglakoni satataning wong bobojoan iku lak tegese wong wedok pripun mongko niku mpun kados garwa kula oh mengko badhe tindak pundi aku lumaksana kaya dene nindakake tapa brata ngaten nggih mugi-mugi anggenipun ningkaken tapa brata kaiden sidaning karsa dening kaparing ingkang kawasa nika badhe tetep saged jaya saklaminipun iya ngaturake panuwun paman aku uga ndedonga muga-muga kowe bisa balik atut rukun karo bojomu yo Teman karo kingkin Lermang uswa kang layon Penyai lan memanise Wadan laniro layu Wadan laniro layu Kumelkut cemerah Maratani Kaki dewa Kaki panjuten Kaki larutan aku
aku urip mung kaya ngene Pak Tobat dipek wong lanang aku ora duwe rasa tresna aduh oke kepiye lakon aku mengko nek nganti diruda peksa karo Kakang Sagotra wanci surup kaya ngene kok ana wong wedok tawan-tawan tangis ana ing sendang kowe sapa niken Rasti kok surup-surup ana kene kula badhe dipun ruda peksa kaliyan bojo kula wong bojo kok ngruda peksa ki piye lumrahe nek bojo ki diladeni wong lanang nek njaluk ora kudu ndatak meksa masa wong lanang njaluk karo bojo sing sak resmine teko ndatak mbok ingkuke sampeyan iku ngendi kok jauh Pak Tobat di kamu nih kok sinten kula apa bojone Sagotra nggih kula bojone Sagotra Pak Tobat di kok sinten Pak Tobat ana piyayi kok kaya ngono Pak Tobat mbok kula manggawa mlayu kabeh kula mang beto minggat kemawon mboten napa-napa nika sugih main jenggare kebo sampine pirang-pirang kula mboten gumun dadi kula mboten tresna kowe tresna ora mboten tresna lan ingkang beto mlajeng dika kesana kula purun dhateng pundi kemawon bebasan dipun beto dhateng Leng Semut kula purun mbok dipun kontrakaken griya alit kula nggih purun sumurupa aku iki prajurite Prabu Baka sing dina iki ditutus utawa dikongkon golek wong sing bakal didhahar ngiras pantes kebeneran wanci Surup Surya iki ana wong wadon wis diwengku bojo karo wong lanang ewadene ninggal kulawargane tinimbang kowe bali ana wewengkone Sagotra tak bondo tanganmu bakal tak aturake Gustiku Prabu Baka ben ditadah cara mangsa ayo yang seneng aku kekepen aku klonon aku kemulono kakak aku arti pangan buto kakak yo ayo tak kekep tak mulia anak kingkong kakak sampai nek pinter men ngatute wong arep mukluk ha niku pun makantar-kantar mboten sida ning saniki to iya kok ya pinter men
Oh, kok gawe geger kaya sing pating slempret kaya menika arak-arakaning buta ingkang ngombyongi calon dahar paduka saking Manahilan. Oh, nggone temangi jero kowe inggih Sang Prabu. Coba kaya ngopo tak pethukke ning arep ya. Oh. Wah. Dan kae geni apa genine wong ngomong boten sing tak gegam apa isining kayu watu tak buang ning jagat kulon apa to isining jagat kulon gedhong kuning menang-menang saking kersane sing kuwasa. Wah, menang-menang aduh Raden mimpango nggih Den. Sampeyan mboten giris kaya ngoten niku. Ora wedi aku. Perjulite nggawa slompret ora wedi. Ora betah nyebul. Mingkira tak petukake. Oh. Iki wah temenake tenan wis pirang-pirang taun nggonku gaglak kaulaku durung tau enek sing gedene semene iki iso wareg 3 dina 3 bengi ora madang neh ya. Sadurunge tak emplok kowe ngaku oleh wah jenengku Bratasena kowe sing jenenge Prabu Bokaya ya iki wujude kaya ngene iki sadurunge aku kok pangan luwih dhisik kowe tak jak rembugan. Wah awang kene selak ngintir-intir kok gethingku ya ngene iki anggere kene selak pengen kono malah ngajak jagongan. Wah iya harta kono apa wele kowe dadi ratu kuwi sejatine sing mbok tuju apa aku kepengin nyekel negara nek negara wis kecekel aku kepengin nglakokke pemerintahan. Nek pemerintahan sing kepiye? Pemerintahan sing wibawa. Wibawaning pemerintahan nggon ngendi? Siji sekti, loro sugih bala, telu sugih bondo, papat diwedeni. Mongko kabeh wis kecakup ana sariraku ya nang awake Prabu Boko kabeh. Wah. Siji sekti, wong sekti kuwi kalah karo wong suci. Akeh wong sekti ning ora duwe wibawa. Sangka loro sugih bala iso akeh balamu mergo iso kok tuku nganggo bandamu. Bala tukon kuwi ora langgeng. Sepisan meneh tak baleni bala tukon kuwi ora langgeng. Nek bandamu entek, negaramu bobrok, balamu mesti minggat moh melu kowe. Nalika kowe sing mempeng-mempenge mesti akeh sing melu kowe mergo kowe iso nuku.
ning awakmu wis ora kuwagang mboko siji mesti ngalih melu wong liya nggonku enek caritane wong isih meger-meger ditinggal minggat wong loro sing siji tegel sing siji ora pati tegel banjur sing angka telu sugih bondo sugih oleh mung ngrampok bondo negara ora bakal wibowo sateruse kowe diwedeni ora mergo wibawamu nanging mergo wengismu tumintakmu sak gelem-gelem kawulamu giris-miris mergo bendina kok pangan ya arep bendina tak longi boko siji ning kowe apa ora ngerti nek sejatine kawulaku bendina tak teri panganan mongko ora takon ngidoli redana arep tak longi nyawane mboko siji ning imbang ana wong sak negara pirang yuta cacahe gosip najan ora tuku panganane kowe ora tau gagas ketoke kowe becik dene mene pangan menyang kawulamu ning sing mbok wenehke mula bukane saka pajeking kawulamu tegese ora mene ning kowe iki mbalekke karo meneh gunane apa kawulamu mbok lelemu awake mbok pakani bendina bareng wis gedhe lan nemu banjur mbok pangan daginge kawulamu mbok anggap ingon-ingon raja kaya kebo sapi kowe buta keparat ngingu menungso mbok pakani mung arep mbok gaglak ora patut diuripi cangkeme Druhun Simonon wah trembelane arti untal malah mecan kaya dalang parat opo abang bagi panganan aku wakile wong tuaku Bobo Ijrowo diaglak ning kene yeay mutiar ya apa wis reneng dayane mutar wele
Jan. Mati weh, teka weh. Wah. Aku Odawe Hari orang diwangan angel ya Habisnya aku ya Betuk uang nak dipangan orang ini angel Mbak nek wis miwiti mangan ki mbak ya sing manut Apa kowe njaluk nika-nika apa piye Aku gelut nika-nika ya enjuh ning tanganku agek lara wawe apa meh pedhot gulungmu
oh.